Tentrem rahayu, Bapak Ibu, para sederek ingkang kinasih ing patukilan Ibu Gusti. Nere nepangaken kula Erwin Jotomo, Pendeta Emeritus ing Kanjeng Majengat, Klasis Sitaguri. Ngaturaken sugeng kepanggihan ing renungan Sabdo Winedhar. Dinten Rebo tanggal 31 Januari 2020. Kanthi ira-irahan angudi karaharjaning negari. Pangandikanipun Gusti, ira-irahan menika dasaraken pangandikanipun Gusti wonten ing kitab Yeremia bab 29 ayat 5-7 ingkang katen. Padha ngudiya marang karajaning kutha ing ngendi parani nggoning sun calsira sarta ndongakno kutha-kutha iku marang sang jubah amarga tata tentreming kutha iku uga dadi karajaning kutha. Para sedherek, Bapak Ibu, minangka wargane negari, kita gadahi kalenggahan, hak dan kewajiban ingkang sami kalian saben warga sanesipun. Menawi warga sanesipun gadahi hak nampeni lan ngraosaken kasaenan lan kemakmuraning bangsa, kita inggih nggadahi hak ingkang sami. Mekaten ugi menawi warga sanesipun gadahi kewajiban kangge bela, njagi lan majengaken negari lan bangsa kita, kita ugi gadahi kewajiban ingkang sami. Imbab niko kita mboten beda kalian warga sanesipun. Negari lan bangsa kita Indonesia menika wujudaken kanugrahanipun Gusti Allah dhateng kita. Peparing menika mesti kemawon kedah kita jagi lan kita aosi supados mboten risak utawi Indonesia minangka kanugrahaning saking Gusti menika kedah kita openi, kita jagi lan kita bangun supados majeng lan datengaken berkah kangge sedaya warganipun. Gusti Yesus nate ngendika wonten ing Injil Matius bab 21 ayat 21b kang katen. Mulane sang nata agung caosono apa kang wajib kacaosati marang sang nata agung. Lan aturno marang Allah apa kang wajib kaaturake marang Allah. Dados saking pangandikan menika kita saged mendhet piulang bab patrap kita minangka warga negari. Pangandikanipun Gusti ing Yeremia 29 ayat 3-7 dados timbalan kangge umatipun Gusti ingkang nembe kaukum ing negari Babel supados budidaya karajaning negari. Umatipun Gusti sami kadawan padha mudiya marang kahanjaning kutha ing ngendi parane nyuwun ical sira sarta dongakno kutha iku marang sang Jehovah amarga tata tentreming kutha iku uga dadi karajaning dewi.
para sedherek Bapak Ibu, samangke kita sami manggen ing Indonesia. Sanes tiyang jalan lan boten saweg kagum dening Gusti. Kita manggen ing tanah kita piyambak. Tanah ingkang merdika. Nugrahaning Gusti. Pramila sampun samestinipun kita ngudi kerjani bangsa lan negari kita menika. Mugi Gusti tansah berkahi kita. Amin.